Raden Budi Prasetya kangge pamong desa Juntinyuan, kangge panitia sedekah bumi Keding, kanggo Mimi Haji Carini sing denok cinta aya denok bundai denok bunda lebih gaul aya lebih gaul Keding jatuh di dalam lah kanggo Mimi Kuwu papi bos rajungan Keding sing de wilayah. aduh kakak wis rong taun lawas sekolah hubungan Apa jayai apa mungkin bisa urip bebarengan ceritane akehan alesan duwe anak lan rapi wayuan kakang riwani Oh sayang, apa jay oh sayang, apa jay kagak baca sih Jawadir masih tetep nokca sayang. sing de Taiwan arep eman lang arep bener pada saya mamire pal Kula nunggu tanggung jawab sampeyan kangge momire pal sing di kawasan Bodas kangge Mimi Haji Carini sareng Mama Kaji Udi calon keutamaan syariah kanggo Ahmad Jasi kanggo Mas Raden Budi Prasetya ora ketinggalan kanggo Bos Iramandan tek anti-anti apa jayai ora niat ora pengen loro kanthi kangge wong Juntinyuan kula pasrah kula nrima asal-asalan najan duayu kakang kula wis pasrah maklum kula gak ngerti kakang duwe anak istri tapi kepriben kula ora bisa kelangin wis awas hubungan ning wis terlanjur segalane kang kula isin kula pengen digawi Yayu Opi sing de handule lamun bener arep eman lan bener arep ana saya apa jay kula nunggu tanggung jawab sampeyan tobat kangge Kang Lam si jane Keding si de wilayah kagak Ahmad Jasi matur kesenaan Yayu Opi sing de Aan Dulek sayang sareng Mimi Dandi kanggo Mas Raden Budi awan bengi janji kakak tek anti-anti ora niat ora pengen loro ganti tobat kula pasrah kula nrima asal laksanan apa jayai najan urip diwayu kula wis pasrah maklum kula gak ngerti kakak duwe anak istri nanging kepriben kula ora bisa
Raden Budi Prasetya.